Ayo baris, baris. Dadi rong baris, dadi rong baris. Ki sing garem nang dhuwur, nek sing kuning piye? Sing pinter banget ngibing. Kiye, kiye, kiye. Kiye, kiye. Hanung, hanung dhuwur, hanung dhuwur. Ya, sapa kiye? Jenengmu? Hanung. Iya, masuk angger, angger sepit nangkap ya. Wong ponakane nyong ya nangkap. Nek sepit ora nanggap, sepite lara. Ika, Ika. Kiye sing ngemben nangkap dhewek kae. Sing kae. Wis semenak kae kiye. Ya wis bujang ya. Nek sing nangkap dheweke pertumbuhane subur. Ya subur jelas. Nek sing pengantenan cepet duwe anak, nek sing sepit, sing sepitan cepet bojo. Ya. Ya, elingane yuk baris, baris. Ngisor, baris. Ika. Ayo baris nang ngisor, baris. Anake witring. Kon dhuwur telu bocah telu. Kon dhuwur dhuwur. Anung dhuwur, pemimpin. Yo. Yo dhuwur, kep kancane ngisor, baris. Baris. Baris, yo baris. Eling-eling, Mas. Yo. Nah, sing ayo. Gede belang anak. Ya. Ya. Demo dor, demo dor, demo dor. Bingi, mantep banget bingi. Lo, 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 lo. Mandar, mandar.
lagi nyong ketek. Tayang degnai bek cilik-cilikan. Wis aja kuwatir.